Sik, aku tak ning musala ape ngisa. Kok ning musala ape ngisa iki lho. Ah, wong loro usung-usung kok masalah. Makanya milih salah siji, milih aku mau milih iki. Lah, Aku cek perawan iki, Bu. Sing diteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun, siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun mahal harganya Niken Salindri. Ayo ngomongin ya udah ingin buka semangat sak urunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang kowe nembangun dinggo Brak Swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diakuri. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga pasetap karyawan ing pinggir Jagung Baru tansah nandhukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejoagung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dadah, yuk. Niken Salindri.
niken salibri berarti ke saya gede awake lho terus malah saya cantik kaya ngono dasare kowe kan ketemu karo aku iya ada video call ya tadi belas udah dadi nyamuk mongko bendung iki niken tak impeke terus jane bukan sih tahu ngamuk karo aku aku ilang dolan HP ning kamar dhek itu ya berentangnya nuwangi sampe digabloki lah piye dari ngimpi rumasane aku selingkuh karo niken salindri semua wong modelnya ngimpi mbok ngimpi ngangge aturan lah iya mau ora urung ya ora luar biasa ya Mas Jolan coba gimana waktu ayo main pinara orang panggungan ditumpake perahu layar ya dasarnya mongso Jawa neraka tumpake perahu layar yuk nonton dados tak gelang CS yuk alhamdulillah sehat. Alhamdulillah pikantuk barenge panjenengan kula sehat. Nggih. Meskipun kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng Peggy Rejoagung Baru ing atase wong dan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah pokoke kula derek donga mugi-mugi sami seger waras sami sehat sedaya. Nggih, selamat dengan sami kangge kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah terus nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Mau kalah semangate karo keluarga besar Peggy Rejoagung. Lho nggih kula tetap semangat. Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Lha saking menika dadi contoh. Ora kasih salaman mbek kono ya mbek Ratu Azharawat to. Pokoknya waktu asal asbat itu pripun to? Salaman kok angel kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki mahal. Ambune piye? Mau putek. Mosok mau putek. Ya rojo. Ini salaman kalian panjenengan pacar utawa mertu dereke pacar. Dalang modal yang pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ada Palembang lho, Pak. Lho, iki ditimbali wonten Madiun. Wonten Peggy Rejoagung Baru. Baru ini ramatan nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki yo mbuh. Wong-wong iki sedo mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi iki mau jebul do ora pangling aku. Ora pangling. Berarti wis apal kan jeneng. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ning sapa kuwi. Mriku. Nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Tiyang Santang. Kok dari film yang santang itu? Oh, biyen yo ganteng kok. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus kok dadi elek ini. Acara tahun baru kebledosan mercon iki kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone Peggy Rejoagung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling Peggy Rejoagung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok lek manis-manis Pak. Kok saged ngoten iki goro-gorokan manggone ning gone Peggy Rejoagung Baru. Iki ning gone bakul rokok iki bakul gula nate melok mulia angel. Sing mirsani tumpuk. Cilik-cilik digendong. Nanti sing gede-gede kok durang ketok nanti tunggu anci-anci mau. Lah mungkin Goro-goro sapa dik nikah. Aku nek karo sinten-sinten nom ora patek pare. Lah kira-kira sampean tak tanggeti umpamane sinten sak menter iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal.
Aku yo jelas-jelas sing pikir dhewe kaya piringan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe nek semua akeh lho, Pak. Kayak sing pikir dhewe tak di jenengan ya. Di pelengan ngene iki iso kaya lori sing akeh tebu. Sampeyan kok Sasok kewas gandus pantes. Iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe netek pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe memah-memah iki. Dengan namanya pelekke. Pripun tak Niku macane? niki jeneng jaba dhewe kan Mbak Lia Sundari. Nggih. Niku nuwun sewu nggih swara, wah sak bret iki pedhot kabeh. Nggih. Saya melihat Mbak tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh ya. Nggih. Oh, Jadi bojone jenengan yo sinden Mas Ulas. nggih yen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun boten nate nyinden. Lho, sebabe Lah nyindene ning gone panasan ora menterop sambil gledek. Ning mon sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Julang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu niku? Aja kandak Ora masalah. Kesi iri meneh, kesi Pak garwane ngiri wae murid-murid. Dengan sampean kedak mulak kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Julang niki Pak Cahyo. kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niki sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah, Kene terus kene tak cono jupuki sembarang lho. Lah nek bukti kita wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Jadi barang bojoku sini lho. Lah pripun? Dagelan rondo kondak. Di bojo ning swalayan kurik nate sapam domoro kowe. Dijek buling-buling. Aos. Supermarket kok Ini golek laos laos. sing komplit golek laos ora ono. Sampeyan kok iso ngono. Dan mulai ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Nah, Betul. Apa meneh kalau pinggir Jagung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Nih, Bapak Presiden ngono pabrik kene wis ono. sampeyan yo ora lahir ya. Lah aku wis ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bukesi sakon. Lah nggih, nggih. Iya, iki ketingale yo pas biayane langsung ning jebule makne ati. Kok mau Jangan ngajak kok 200 iku nyalur sinden saka otok kabeh. sindene Pak Cahyo niki lho Mas. Yo Pak Suryane iki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Nama kok tua Pak? Bisa nom mripat urusan. Lah piye? Ini kok ayu-ayu sing kandha bisa apa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disawet aku. Lah mau ning transit karo dhewe dastere teng klewer. Ape salin aku ngate pangke lho. Bareng gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung Nabi Salira Nabi Busana ya. Itu yang sangsaya rapet wanita sampe dane larang. Balah tenan Pak. Tanggomu kae tak gelem merokane selawe sak witahe. Kok tau ora Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok Bukesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bukesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane di garwa kaya Bukesi ngono piye jajal? Ah, kakek tak ora mungkin. Sing jenenge upama kuwi piye to? Mun sewu lho Pak, kula nang Jayu sirian. Berarti aneh men. Aku ora cemburunan kok nek aku beto. Kok pitik wedok kiai sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ah, Cina. Tuntunan kok ning dinggon nek resepsi gandengan kula di bumi kok tunggale, Mbak. Barang ora seimbang. Dadi garwane jenengan misalan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kan Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Bisa ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing loro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa kok jenenge wong keluargane lah, hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Ayo kok iso tukaran iki piye Mas kok? Ngono kok tukaran iki lho. Ceritane
ceritane sepele lho, Pak. Piye? Kek turu karo anggotane kula niku sesek. Sesek bareng motor melek niku jebule depan-depan padha mangape lho, Pak. Yo oyo-oyokan angin. Angin. Aku yo sesek dene yo sesek. Ning alhamdulillah kok tanggapan rada rame saiki untune tak pager. Untune diparingi tak Tak begel. kok begel iki piye to? Sing dibuntuhi lho. Namane ku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16 juta pitungan. Hati-hati lho Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki matu tukul lombok. Nah, tapi kaya apa akhirnya bojo warisan apa meneh saiki duwe anggotanya. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki balu. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Sidane iki begele lho tak coplokno. Tak copot. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta yo ora ngatasi. Sagone Singapura. Dagelan koyo garangan ngene kok iso. Gawane Singapura. Rai nomor loro masing penting iki kayane. Lelek tenan iki. Golek Singapura. Golek Singapura. Arep foto. Dari telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku Maksudnya nggak bisa dicoplok kadung nempel gitu. ndak nempel Nggak bisa dilepas ini gimana Mas Julang. Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot candase aku ini. Mari repot. Orangnya wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kaya beniki awake dhewe kudu sinau karo PD Rejo Agung. Lah pripun? Tahun apa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PD Agung. Kene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondang kaya apa nek ora ono sing nanggap Ngawak tenan. kaya lori lan tebune lho untung-untung ngono. Jadi mulane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa dono rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden iki. Iya piye seorang 12 iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah sini sing Iki tebu sing dipanen urung wayahe diunggahke kok emane man wayahe metut ngene iki. kok wayahe metut iki lho. Kok sampean. Lah sing metut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak metute. Lah nek sing untune mlawas ngeten, umpamane metut piye? Mas wong ganteng karo elek iki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae. Lho lah. Ana aja saru lho. Napa? Dipirsani sedaya dulur-dulur lho Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, kok nek ganteng elek iki padha elek wis dadi bojone sing dienggo gak raine. Lah apa? Salah ya. Apa meneh karo walah. Rupe Pak Cahyo ku tadi ki bingungke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus, Mun saya Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo ku tadi balik metu. terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to seroke kok teng dalange Pak Cahyo ku tadi njenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo kok Cahyo ku tadi. Mergo nuwun sewu, kula niki yang KTP Cahyo tadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku yo yuyuke Esi ngoten niku. Kene iki lho, sok nek awakmu ndanak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge lho. Iya, dadi nek mek utahan dilebet iki gampang. Sok akeh mumet. Kok iso tangan Piye? Nama peminjam Cahyo ku tadi
lagi bareng ditagih tanggane iki daleme Pak Cahyo mboten iki daleme yoyok. Asik nagih melok umet lho. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong nyawangake kaya Rogra ono. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi ya? Niki enten Paranggono Madangkara sing in kelahiran saking Madiun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Bagian munasira. Ayo. Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dadah. Bagian sing pundi nih? Nun sewu macane ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to lho. Bojone menteng tak terkene rumah sakit USG iki berarti hasilnya mangger blas. Lah piro kok? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok. Mosok wis ngono iki yo. Petugasé piye petugasé? Kleru lek USG kleru iki. Boten seru ngoten. Petugasé piye? Kleru apa piye? USG iki kan. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki muncul ora mungkin to we. Lho petugasé iki piye? Aku muring-muring karo petugasé pripun iki hasilé kok ngeten. Jebule petugasé lagi magang. Kamerane kurang mendukung. Ora apa. Petugasé iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur. Bareng mendur lagi tak bunyi janenya laki-laki. Sehat aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Barang ngono iku dokter apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan iku ya isih magang ngene. Pun saya bayine sehat to Mbak, sehat ya. Pun saya tapi matane tinggi-tinggi niku lho. Ah motone awor numpuk ngene iki lho. Semua itu harus disyukuri. Orang iku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oke. Niku napa silahe bayine niku wonten nutuke. Oh, anak gone bapake kakean. Ngene bapake kakean ku piye sampeyan kok kuwi lho. Angan nek nglumpuk ning kene iki. Makane yo padha wae. Mosok ngantek nuntuk barang. Iki wonten nutuke ya. Lho ala-ala laporane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Hari ketuban. Tuban apa Lamongan to, Pak? Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oke. terus ajeng lahiran niku lho, ben kula ngrasane ngenteni buka 50 niku ora buka ya, Pak. Sidan iki. Aku yo ngantek gumun pitu gerbang kok ngantek 50. Aku bentuke terus mati piye yo? Kaya modane kaya wah, ini padha wae. Mantel aku. Karena duwe kata-kata luar. So, saya udah lagi mau gembal pun buka papat, mau gembal pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra tergol tasbih. Dilulu papat, tapi 40 Mbak, dilulu papat 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jangan belajar lah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Ditane dikekrek. Operasi sesar. Sesar. Dingin, non sewu jenengan iki ra disesar to. Jenengan pun periksa meneh mboten. Sampun. Ding aku maca ning TikTok iki ana lho bar disesar gaite kerapetan. Nih terus malah HP pipis angel kabeh. Disesar niku wetenge sing dijahit. Mboten wetenge sebaine muntir terus mono rene terus. Lah iso piye? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen
lahirnya ini kira-kira disesar apa lancar? Lah biyen rungsung apa urusut dokter urusut puskesmas kok le. Ya terus Begitu ngarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok di tebunan. Oh gitu. Bagian saat gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pikir Jagung. Iki yang Madiun. Ayo. Iya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Iman, Pak Imam, Bu Fatimah. Bu Fatimah, Ya, aku mau sing ajar awak Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya Pak? Ya, Iya. ini kira tahun bisa buka dan tutup gini. Ya nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi, tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi muni Pak Cahyo kok aku ora mbok cangking. Ini makanya jenengan usul Pak Cahyo. Ora. Lagi enten kamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung ada Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit Peturjo Untara Nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung panci dalu katresnan sejati. Nggih, wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki sambung panci dalu. Lah gandeng nuwun sewu iki lak kelawake kalih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Salah. Pemeruh kuwi. Alah, aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Baik. Asli ben loro. Mesin malah. Ya nun sewu, kiai loro nun sewu. Oh. Piye Pak? Kalau pun ngerti ta. Oke. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe ki tau di bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kali sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Si setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah si setunggal umure 34. Jenengan iki sik. Lah iki Umur piro? bisa kok sapi. Jenengan iki umur piro kok anake umur 34? Lah kan sing tak piki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake umur 34 ya ya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anak barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Ya Mbak. ada nih. Yo nek wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lho kok semaput gini Pak? Iki diperiksa dokter jare mendem bangku. Masa mendem aku? Bayi kok Gara-gara apa? Lah mbok ibuke terus ditanya dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak mini anaknya. Oh, edan. Kok itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipenaturaken. Sambung panci dalu Mbak Dian ya, Mbak. Mas, suarane apik, yaine ayu, bojone wong. Merakas kowe. Oh, oper Mbak Chandra Mulya. Ojo kalah. Kudu sing apik ya, Mas. Dipirsani kiai sampeyan kae. Iki rek kae aku bojomu ya. Ora ojo nek rek kae tenan ngono ta. Wah, aku nek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin baru nandang rukuk-rukuk ya toh. Ya kenapa? Lah untune kecantol iku di sajadah. Oh ya ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku
Rodok. Rodok lalu. Rodok member ngono kuwi. Jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Nggih, mendingan piye? Pengen niku lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten niki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kali lek jualan niki cocok napa mboten? Mboten. Arek terus sing muni atine elek. Ya kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dilatih niku. Coba saya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Try pertama keri susu. Malah ora. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros tak iki. Kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kero ora apa-apa. Bros kok iso meling ngene. Enggak, ya sama tani. Ya. Kero no. Ya jangan rusak nek kena. Ganti liyane. Kok kero tak kira rasane kurang muka. Terus pantes ora senengan, Mbak, ora senengan ngene Mbak. Iya toh, Mas. Aku arep buat batang melu. Kok sesio-sio kok ngene kok batang. Lah kaya apa paling ora yo kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku biyen iki sing dadi kian santang. kok ngono meneh. Kaya ngene iki lihat sapa. Kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Seneng omah iki. Alah modelmu. Lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya. Aku di kono kok lho aku melu omahe kono. Tapi nek aku wedi Kae nomor. Ayo. Kenapa? Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci Ini ya. Jadi iki mau bermangan opo? Biasane itu bermangan opo? Aku barang sembarang iki mau disuguhi godhong barang kowe. Lah ya lho ya koyo kendus. Wes, ayo dayak no. Blek. Wes, blek. Ini kok tak wis 50 ya. Ayo nek ngono tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Aku wani aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, rasanya kayak apa ya? Rasanya kayak apa? Lah, Bu ya. Ngaku ae. Lah yo ngono kok awake nekal kaya ngene. ngono kok gayane. Ayo. Lah kok ngapus aku dinunggui. Lah iya kok. Apa ngapasan dinunggui? Numpuk lah kene atos. Lah iya to, lagi digawa atuk ya mencolot. Yo. Nano. Ya. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyanmu srana piranti. Mbak
Dian Munasira. Yuk. Gambarmu uga Kanjeng sampun dadi ciri khasipun panitia Pidirjo Aqua nggih muga dhumateng seniman menika luar biasa. Ya sangat. Nggih. Bisa ya ini bijaksana kok ngono. Gini apa? Ya, oke. Mindah goyang
tidak diragukan lagi kualitas dengan Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Julang. Nggih. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mas Cahyo tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah dan menjadi barokah. Amin. Tulung minta gending putut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Wino. Nah ini kalau selagi rumiyin saderengipun belum niken. Ya no, diaturake pelanane Bapak Yuswanto aturake benduki nang nawangsih kanthi ninggal katresnan. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yuda atur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kadua jaranke Wino Nawangsih. Yo. Hey!
Niki kasana budaya Mas Jola. Oke, gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan dibentuk Iken Salindri. Bilih nuwun sewu saderengipun Iken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nggih, leres-leres kene. Nggih. Pripun sakniki dipun fullaken. Nah. Nah, mumpung ini gendut Iken sampun ready. Nah, dasaripun para penggemaripun malah luar biasa. Oh, boten saged diitung nganti rambut niku. Iki ora rambut. Abiji mari rambut. Nggih. Arum Bali menghormati Iken Salindri. Ya. Iken Salindri. Alhamdulillah pangesune Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning pinggir Jagung, Nggih. pun nate derek tak dereng iki. Saderenge ketinggalan derek. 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 Derene nggih derek ngono padha. Padha piye? Aku yo lak bisa. Iya, nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan menika katresnanipun para panitia ing pinggir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasil melimpah ruah mula terus ngaturi jenengan. Alhamdulillah. Mugi-mugi ke depannya semakin ya Pak. Nih, Semakin beliau semakin semakin iki sing cetol. Semakin itu sudah menggelobalkan semua Pak, menggelobalkan doa semuanya. Ya semakin kerja, semakin melimpah. Kalau bapak lagi dikira goblok ngono lho Pak, paling yo Pak yo. Wong menawa dhewe ra tega karo awakmu ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan kentenan nek yo. Yo wes, ngono, sekolah meneng. Nah. Yo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya, nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingi lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya. Nggih. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya masaku ya Salim. oh iya, saling ya ben-bengi lah mimpi karo sampeyan. Iya. Lho iki sumpah yo katresnane antarane bapak karo anak ngono kuwi. Mergo suwe ora ketemu, suwe ora video call sosok kangen. Ora tau ngempekne aku kan. Dina Pak. Iya pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalam ngoten to Pak, terus kula nginden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono lho Pak. Kuwi kangen lho Pak. Aku dadi kita cepat jalan kakek sare dengan ini. Lah lekmu kapan mau cara turu lho? Sehatane piye lah ngono. Tiba mimpinya bikin sakit hati. Terus bareng sampeyan saya dewasa, saya gede no. Sampeyan asline tak klaten to. Nggih Pak. Lah lek durung aku ya tak klaten. Sok silae ora bapak ora anak. Nek klaten kono, aku karo sampeyan kaya takang karo wadi. Ngono kuwi.
Dadi koyo sak baraan lho. Sak tahun. Iku saestu to. Iku ora terah klaten. Tapi Rai ngomong. Koyo kuwi. Syukur saiki jeneng melejit, saiki dadi sinden penyanyi viral ini nyatane karo wong tua isih tresno, isih gemati kaya ngono iki. Nggih, sene, Pak. Aku lali karo wong tua, saiki poso terus bodo to. Nggih, Pak. Ya paling ora tak diri rekening aku yo transferen ngono. Lho, Pak, yo kuale. Ana apa? Lha kula sing anak jenengan kira sih. Lho, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki paringi hadiah ngono lho. Nah. Bunga. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Lah padha karo Kyai Segoro. Nah. Nek wis dadi aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin tetep eksis anggene ngibati bendera seni tradisi di Nusantara ya. Amin. Terus baru nggih Pak, mungkin jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Nek ngomong anak putune. Ya, kira aku kok tuwek malah kok butuh barang iki lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Iya, amin, amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik rayu. Bawa mboten Pak? Ya bawa, yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Zaman saya sih ada CD barang. Siji ben kula yo saiki ra disetel. Iya, Pak. Dadi PP. Kok malah PP? Apa iki? siji kaset ngono kuwi to. Ya. Ya. Iki malah dinyapur ana proyek malah siji ora disetel-setel kene. Alhamdulillah. Adate lak nembang era sekarang, saiki coba sing klasik luwih dhisik. Gur tekel mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka wayang kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni nek bawane apa derek sampean. Apa? Yo bawane apa? Pilok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak ngomong. Karyane Mbah Mantep Swagi. Enggak, salahnya apa? Manut kalau sampean. Ya. Nabian bendino tanggapan suara sik blatere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Tek suara.
pokoknya ini kendover dari era sekarang era yang dulu karena memang tunggu berangkat dari kapan karena mereka ibaratnya bangunan itu pondasine gendut ikan wis bakok dhisik buat di tingkat piro wae model omah piye wae tetep lakon mereka pondasine wis bakok ya karo nggih mengenang Suwardi iki mantep Sudarso maturna langgame kaliyan Mbah Mantep ngenteni ya anteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarane pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mas Nadiyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pinggir Jagung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto Kepala Lenggah Pinarak anggene silaturahim karo warga masyarakat. Alhamdulillah rabbil alamin. Tetep ora ninggalake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Panghari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sudah. Digelontak karo rama ibune direwangi prihatin tirakat
poso lan uga nyuwun marang kurbane pangeran dadi anak yo luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan saged prihatin saged poso. Anake yo hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramen, sing teng Kodim. Syukur dados Mas TNI yo nggih. bapake koyo ngene anake kan dadi Dadi ono dadi gawe kono ki ora gawe. terus Brek. Cek Malah Berat ayo kok gawe. tolak saliro lho pokoke dhewe iki yo harus ibadah. Karena apa? Dimanapun dhewe berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa bersambul, kebaya dan jari. Wah, luar harus punya biasa. selatan. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya tamu ya terus ya Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. oh Ayah dianggap mati loh. ora apa-apa kalau di pesan saya nek kalau tiba ngantri. Apa yang aku tulisnya? Ini jenenge anak perhatian ngene iki. Doa sebelum meninggal. Lah, kok titik nek donga wah. Nek rambut titik kebisian liyane kaya ngenteni ngawak kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Nggih, selamat datang. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ya Pak Hari. Pak Hari kan Maliku. Apa? Hari Senin Selasa Bu. Bapak Bupati Puryanto. Nah, Pak Loyanto. Panjenengan iki ada kesibukan orang umroh kayak Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling lho. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek ben iki nalika rame-rame wayangan pas ketiga wae. Wis diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti tengah wengi mergo keratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tangan Bapak Bupati yo nak dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo kembang alas sekarang kan. Apa? Alas. Apa ngono Gusti Tolo boleh. Sinimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek paturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. jadi tak tahu nih Pak, ini kan Pak. Antara ini pilih aku apa sampai jadi kayak bocoran. Ngene. Sejujur-jujurnya Iya, ya. Jujur-jujurnya. Iki ganteng lho. Hmm. Tapi duwe rojo siji. Nah iki elek, utange anji. Jadi milih. Malah saya remuk. Berarti yang milih sing kaya Iya. Mas Jolang. Nah, ini jadi ini iki bro sepuran nih. Salah nasib ya. Geleng ngono ki, Pak. Kalau iso. Milih dadi seduluran. Iya. Jadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih seperti apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Tidak apa-apa Pedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau dia Pedus aku ngerti kayak dia kamu. Awet. Lah sing kagungan dek niken lah sing mari iki yo dek niken. Lah aku nek ndelok ning ndi iku dek niken. Dek niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Sampai yo kaya wedhus yo. Ora wedhus ini kan piye? Aku yo ngerti kaya dek niken. Maafin nak nek kepengin kis wedding ora sah dadak mulai pipi. Bokong. Ah, gila. Oh, betul ya. Apa terus iki pipine nang mburi to, Bu? Gila nih. Sa, iki dirimu ngatur apa? Iya. Karo Bapak Bupati kan Bendewolo. Iya, masyarakat lalakan lama. Nggih, nggih. Dan semoga sehat selalu macam Amin. mungkin. Mungkin
dinali mriki. Nggih. Bar niki beneran dhisik men tembange niki jatuhke bar niki ngaturi Pak Bupati. Oke. Beneran dhisik. Kersane lega. Kusuma Wijaya, Puspita. bos kita kalau. Oke. Lagu kesukaan. Maka kita diperlakukan, yuk Madangkara bersama Niken Sarintrino.
ini. Oh. Jelas tenan. Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Siap, Pak. Nggih. Ada. Ciri khasnya Kyai Madiun. Ya. Bersama panas-panas melaku. Nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur. Monggo Nadyanto namung sak kempangan katuran pinarak wonten pepanggengan mriki. Yo, diaturke panas-panas mlaku. Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh. Oh, samira alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Kabupati. Nggih. Dene kula wau dene pengen jenengan jenah pinarak wonten ing Palembang. Ingkang putra niku Gendut Niken Salindri niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah, selamat hidup baru dengan sambut hawasan ada tasakuran. Jadi saat ini tambah kata yang bisa melihat saja. Jadi mungkin rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insya Allah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Jadi pemerintah Kabupaten Madiun mensupport ADM, mungkin pikir Jagung baru nanti juga hasilnya luar biasa. Gitu deh. Amin. Jadi langsung mawon. Zaman berjuang Yor kelingan
dengan ngangkat cul samping gunung ya langsung blek karo larase kaya pas nonton luar biasa. Dobrongan nggih. Ya, boleh nyata mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap beliau rukun. Namun Kabupaten Madiun mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat, dan sejahtera. Amin. Nuwun mugi-mugi sing penting estu sedaya masyarakat beliau rukun, insyaallah kanthi beliau rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak nuwun Bapak. Ngomong semene kae sing duwe wektu kanggo niki siji-siji. Nggih Mbak nuwun Bapak Bupati katuran Pinarah nggih. Terus putih ini kan acane. Ada sing keri jane no. Pripun? Sing kene sing kene Lali. ahli apa to, Nak? Orang yang ngoni. Nggih. Sampeyan sapa Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah kuwi. Bocah ngawur. Tak ngono iki yo sepane iki sapa ra jelas ngawur. Sik to Ibu itu Ora matur nuwun marang ibu. Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo, sewu nama bocek ning mungkin iki kan pancen bocah. Bocah gendeng. Nek ora gede ya awake dhewe ora kasil oke. Ini gendengnya gendeng karo kabudayan karo kesenian. Tapi Pak Libur makane. Terus saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo. Lindo. Manut Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Bibir ditanya apa? Bibir kita iki cek. Ayo nak, ayo. Semangat. Adimu wedok wis semangat. Ayo saya. Ya sing pesan. Jerong wedok tingkat sayang iki. Nek dandan ra ditunggu iki ora. Mas sampeyan iki jare kemari banget karo aku jane. Piron iki aja pas nggo tengah. Belum dakah iki rondo kene. Iya. Aku marah diunukne. Oh. Omong jare sampeyan seneng nikah, saiki karo kaya ngene. Nikah ini masih adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas nggo tengah. Aku marah diunukne. Kowe kalau nikah niku piye? Sampeyan ganteng aku mean. Sayang tak benake bocah kok kowe kering ngene. Iki ayo nek burek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susah ben tarik rasa senenge tak cilik iku ku. Ayo sayang mriki sayang. Gendong. Ini iki lho. Kandhane iki malah sego bejo sampeyan iso gendong nikah Kes lho. lho dik kok nyuwun gendong. Oh iya. Lah rasane kaya ape gerek lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, soalnya nih Pak Juman. Masalah aku yang pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok. Aku pengen sama niku duadil. Wah. Sayang. Apa tenang nih? Sik, aku tak ning musala pe ngisa. Kok ning salat ape isak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya pilih salah siji, pilih apa mau pilih iki. Lah, Aku cek perawan iki, Bu. Tengah Mas Ulang, tengah Mas. Ini awakku iki
wis gede malah karo sing cilik pokoke muni saya butuh ngono angel kok nikah yo padha gayungmu ki nek kadung purik ngono kuwi iki seh jelas mas mama iki mbek iki ae yang yo aku nek jujur nikah ning kamera nikah nah justru kuwi aku mau golek kuwi dadi iki lha kan sampe lho masa yo sewu aku ki jejer wujute ki nikah karo dolan lho kamera kok iso nikah karo asu ku piye ya ora lek pomone aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine oh iya lek ngene kan babir kita ki putih lho ya nek bojone iki putih dadine anak suwi putih nek karo aku no nek kan kayak zebra lentong Mau unik apik anggere milih kok wah kaya ula meling lho